ayo konco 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 ayo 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 ojo nanti kaprayet nering batin yo sakno kabeh samapto marani anu apalah daya minangka mamatri murid rembakan ning kabudayan ono ing laladan bumi nusantara budayane bangsa Indonesia. Indonesia. Bakalan
budaya. Minang mama mantri goreng bakane kabudaya. Ono ing laladan bumi nuswantara budayane bangsa Indonesia.
ayo menut nagarane cangkir kading pelulung tipane mireng wis kesanding tetinggal ngolati meneng mas yo mas wis kesanding itu jadi terus Sabar.
Bapak bisa kanyo kaget aturi kabar tanah Pak buku serta iku isi kertas iku isin apa Tomak titik. Nah, ya.
ayo kanca-kanca padha nyambut gawe meneh, padha nyambut gawe maning, disiapno siapno yo. Oi ayo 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 siap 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 ayo siap. Jangan pakai lama siap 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 pada baris lumak sono pak kita kita
Oh,
jeneng kranjang nanglar podo muncar. Pinon ler katona Oh,
ya barba barba sabut tangan jatuh di lompot punya cinta ya pernah lupa lepas sedikit doang ini bingung dikawe susah kepriwe goleh nambah.